wala tu'minu illa liman taba'a dinakum. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Wonten tanda mandeke mboten? Napa tandane? Koflam. Koflam sing ning bunder niku. Ben kula mboten nonton. Nggih mandeg mawon. Nggih teng ngriki mboten nonton, tapi kula tak ningali kurang jelas. Ali Imran ayat 70. Oh, nek Qurane Quran sing niki Quran cetakan Saudi memang mboten nonton. Niku kan cetakan saking Mekah Madinah. Tapi sing Quran panjenengan nonton nggih. Nggih, berarti anu iki beda pendapat, beda. Ini cetakan Indonesia tapi cetakan Al Azhar. Cetakan Al Azhar 73. Oh nggih. Sing Quran cetakan Al Azhar wonten tanda waqofe Qoflam. Qoflam ya niku berarti al waqfu aula. Memang dari segi makna memang wonten jedane wonten napa nggih wonten perbedaane. Nggih, kita wakofakan mawon. Pindah malih. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Qul innal huda hudallahi ay yu'ta ahadum mislama utitum. Niki mandeke krono darurat, napase mboten kuat. Terus sing bener maos Qur'an iku nek mboten nonton tanda waqaf mboten nangsal mandeg kejawi terpaksa. Jenenge waqaf darurat. Carane mangke diulangi malih dari kalimat sebelumnya sing mboten artine mboten patia napa tapi artine niku pas cocok. Terus nek mboten ngerti artine gimana nangel. Niki kita berhenti karena napasnya enggak kuat. Qul innal huda hudallahi ayyuta ahadum mislama utitum. Mangkin iki teng kata-kata hudallah niku wonten tanda lam alif ya. Niku kepanjangan saking kalimat adamul waqfi. Dados mboten angsal waqaf. Kejawit bila malih nek terpaksa mboten kuat mboten napa-napa. Niku mengke panjenengan nek maos Quran piyambak. Nggih niki ilmu Al-Qur'an mboten ngantos rampung, kadang-kadang pun ngantos setuk dereng sempurna maos e. Mboten mesti tulusan pondok ngertos sebab prinsipe maos Quran niku kedah ngangge aturan tajwid. Lah menika wonten istilah-istilah waqaf. Nah, misalnya niki lam alif alamatu adami jawazil waqfi illa indal fasilah fayustahabbul waqfu indal akharin. Jadi adamul waqfi lam alif niku dilarang berhenti kecuali bila terdapat di akhir ayat. Karena kan akhir ayat kata lam alif niku. Kalau di akhir ayat ini menurut mayoritas ulama disunnahkan berhenti.
tapi tidak harus, tapi angsal lanjut. Terus niku. Nah, membaca Al-Qur'an, mau Al-Qur'an niku wonten aturan-aturan tajwid berdasarkan dari firman Allah waratil Qur'ana tartila, juga haqqo tilawati, membaca dengan sebenar-benarnya. Niku wonten bacaan-bacaan sing ghorib, bacaan-bacaan sing asing, sing jarang kepanggih umpamane. Menurut imam yang kita pelajari, kita ikuti, ada bacaan namanya bacaan ismam. Kalau takon lulusan IAIN, mulang tengah Al-Azhar, jal, kau yang ngerti bacaan ismam apa ora? Singa yang apa ya? Karena paling paling tunggal tengah Al-Quran. Mulane kedah sinau terus. Tulisannya la tak manuna surat Yusuf apa surat Hud niku kok kesupen. Surat Yusuf mang benya sing salah nek ngantos rampung kepanggi, tapi nek kilo tadarus piyambak kan mboten mesti setahun tamas pindah lah, tapi nek jenengan umpamane bulan Ramadan maos Quran wit alif lam mim ngantos annas ringging kepanggi niku. Lah nek kan mboten ngerti, nggih mboten dosa. Nek mboten purun sinau. Ha, niku tulisane teng mriku. Dados ismam niku tulisannya la tak manuna. La tak manna tasdid. La tak manna. Tapi asline niku la tak manuna. Niku cara maose la tak manna. Nek mboten ismam biasa mboten monyong. La tak manna. Tapi karena ini ismam, asline la tak manuna harus ya abati lima la tak manna. Kan la tak manna manna. Benten iki suara iki? Benten iki. Niku cerita nalikane dulur-dulure Yusuf matur kali bapak ke Pak Yusuf tak jak dolan lah. Lah, kok ora bisa jaga Yusuf, kok asik dolanan dewek. Masa bapak ora percaya kepada kita? Qalu ya abati lima la tak manna. Ismam. Nek imalah anu pun sering biasanya pada apal tinggi kan ambil ini apal. Mulane kalau nek kan ngetes bacaan Quran ngajinya tak semua nak udah Al Quran coba ini juz ikrok pala ikrok 6. Maka ini pala pengajar ikrok mohon hati-hati harus mantap bahwa ada bacaan-bacaan yang aneh di Quran yang jarang ketemu. Nek boleh ngerti ini salah. Pertama mad harfi, mad harfi itu biasa jenjane pun akrab. Niku teng awal surat Al-Baqarah nggih wonten alif lam mim. Surat Yasin nggih ya sin. Ning begitu ketemu surat Al-Qalam tulisane nun itu baca na. Kudune kan mikir Yasin, kan mboten yasa. Tapi begitu ketemu tok alisin dadi baca tosa. Berarti dia motor gue tosa. Nggih kan? Yasin krono namane huruf ya kali huruf sin. Oh, berarti ini kan bocah cerdas. Oh, berarti nek anak ayat sing nomor 1 loro teng Quran niku sing huruf-huruf kowe kuwi niku diwaca jenenge huruf P. Tanda lurus kali tanda niku mung perbandingan panjangnya madnya. Takone iki lagi huruf apa? Huruf na. Yo. Ora na huruf na. Kulo mulai. Kulo kan ngetes kan niku. Jenengan berarti kudu hafal huruf hijaiyah minimal niku nang kitab kita itu Sibyan tajwid niku wonten nun qaf sad nun qaf sad ain sin lam kaf mim. Ini kudu wajib ngerti, wajib ain niku kudu ngerti. Naqasa asalukum ngapalane kula niku. Kan zaman sanawi jenenge mung diwarahi tapi kan zaman ngaji kok diwarahi tapi karena mboten tegasaken akhirnya mboten ngerti. Huruf napa ngene iki? Nun terus qaf. Bukan kok. Sebab mereka nonton surat Qaf kan? Bukan Qaf. Nun Qaf Sad Ain Sin Lam Kaf Mim Alif Lam
Surat Al-Qalam. Nun wal qalami wa ma yasturun. Surat Maryam. Kaf ha ya ain sad. Kahayang aso. Iku. Lah Yasin be Yasin, hafal banget metosin tosa. Tosin mim tosama. Priwe. Alif lam mim ngerti alif lam mim. Begitu ada tambah sot, alamaso busta. Alif lam mim sod. Nggih. Sing jane bacaane niku 6 harokat atau 3 alif niku mung 8 huruf P. Nek sing 2 harokat sing anu sesuai karo namane ha ya to ha ro ya sudah ha mim to ha lek gampang. Alif lam ro memang namanya itu ha ya to ha ro. Tapi yang 8 itu banyak sekali yang salah baca karena ketidaktahuan dan tidak mau belajar. Nggih, ngantos atos sebab niki jarang panggih ya niku jelas. Yasin saking ngapalen ketemu saben minggu kadang-kadang gitu nggih. Nah niki langsung malih masalah tanda waqaf. Tanda waqaf sing wonten kitab sing cetakan dari Al-Azhar niki. Pertama mim. Nggih, mim teng pinggir biasanya nggih, niku tengah wonten. Mim niku jenenge alamatul waqfil lazim wa huwa alladiyat wa huwa alladhi yata'ayyanu fihi alwaqfu la yajuzu alwasl indahu. Dadi nek wonten bacaan mim, tulisan mim niku tanda berhenti, niku jenenge waqot lazim, diharuskan berhenti. Nek mboten berhenti nanti bisa merubah maknanya ke depannya. Maka mungkin. Lajeng huruf jim. Alamatul waqfil jaiz wa huwa alladhi yastawi fihi alwaqfu wal wasl. Waqaf jaiz. Jaiz niku artine uli mandek, uli disambung. Niku waqaf. Waqaf jim lambange. Lajeng mangkene iki qaf lam alwaqful alamatul waqfil jaiz maqulil waqfi aula. Jadi boleh berhenti tapi lebih baik berhenti. Sod lam alamatul waqfil jaiz maqulil wasil aula. Niki boleh berhenti tapi lebih baik sambung. Nah ini terakhir lam alamatul adamil jawazil waqfi. Tadi tidak boleh berhenti kecuali di akhir ayat gamanya ya. Sung paling akhir niku wonten titik 3. Titik-titik iki kan kadang teng ayat setunggal nggih, wonten 2.3 teng tengah-tengah. Niku alamal ta'anukil waqfi ala hadil maudi'ain la yasul waqfu al-akhir. Jadi boleh berhenti tapi pada salah satu saja, enggak boleh dua-duanya. Teng ajeng monggo, teng wingking monggo. Niku ilmu cara membaca Al-Qur'an. Kita terasakan kalau makin ini waqaf darurat, maka kita ulang dari kalimat sebelumnya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Qul innal huda hudallahi ayyukta ahadum mislama utitum. Mislama utitum au yuhajjukum inda rabbikum. Niki kados dene waladolin nggih. Mad wajib musakol kalimi wajib panjangnya 3 halif utawi 6 harokat ditenet madan suarane dol mislama utitum au yuhajjukum inda rabbikum. Q
qaf lam ya. Utamanya berhenti. Qul innal fadla biyadillah. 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 Kita tandanya jim berarti angsal mandek, angsal nyambung. Kita praktek yang nyambung. Qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Wallahu wasi'un alim. Wallahu wasi'un alim. Yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Wallahu dzul fadlil azim. Sadaqallahu alazim. Ayat mawon kita kaji mananya. Wala tu'minu. Ini kita sih ucapane para ahli kitab Yahudi Nasrani dalam hal ini. Wala tu'minu, kowe kabeh aja pada iman, aja pada gugu, ada pada percaya. Kalian jangan percaya, jangan beriman. Illa liman tabi'adinakum kecuali kepada orang yang mengikuti ajaranmu, agamamu. Artinya apa? Orang non-muslim diceritakan oleh Allah untuk bahwa mereka akan selalu curiga kepada orang Islam. Itu firman Allah. Allah meringatkan. Ucapan orang-orang non-muslim, orang-orang ahli kitab, wala tu'minu, kowe kabeh aja pada ngugu, aja pada beriman, aja pada percaya, illa liman tabi'atinau, kecuali kepada orang yang mengikuti agamamu. Ya gitu loh. Ini sudah nas Allah. Hadza min tatimmati kalamil yahud hakahullahu indahu in anhum. Wal makna, jadi ini adalah kelanjutan tadi sing pertama kan. Kowe carane etok-etok dadi wong Islam. Engko nyesuk balik maning, anger sore gampangane. Terus kowe aja pada gugu maring wong Islam, kejaba maring wong sing melu agamamu jeniku. Wal makna la tusaddiqu wala tadharu sirrakum. Maknane kowe aja membenarkan, aja gugu. Wala tadharu, dan jangan memperlihatkan rahasiamu. Yang tadi anu atok-atok aja ngomong, itu gampangan itu. Jangan menunjukkan. Wa tatma'innu li ahadin illa idza kana ala dinikum. Jangan juga jangan merasa aman, jangan merasa ayem kepada siapapun selain kepada orang-orang yang sesuai dengan agamamu gitu. Ini peringatan Gusti Allah. Qul, niki beda malih. Qul, katakan wahai Muhammad, niki perintah Gusti Allah. Innal huda hudallahi ayyu tahadun misla ma utitum ayu hajukum da rabbikum. Qul innal huda hudallah. Yang namanya petunjuk itu, hidayah itu hanyalah milik Allah. Makanya sering kula aturaken,
nikmat Allah sing paling larang regane, paling tidak terukur harganya adalah nikmat hidayah. Kaya nopo, sebab mboten mesti tiang sing ngerti diparingi hidayah. Contoh sing gampang banget adalah pamane Rasul Abu Thalib, orang yang ngerti tentang kebaikan Muhammad, tentang kebenaran dan sebagainya. Tapi karena Allah tidak beri hidayah, maka sampai akhir hayatnya tidak masuk Islam. Lalu kalau panjenengan keluar langsung Islam itu jaganan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Makanya paling sederhana wis pokoke kaya ngapa pokoke senajan yo urung ngerti umama ngene iki. Senajan yo urung ngerti tentang ajaran Islam secara lengkap wis mesti Islam sing paling main. Tapi gampangnya niki wonten kula wingi nonton video ana bocah mualaf, berarti kan dereng dangu mlebu Islam. Ternyata mang luar biasa Islam, kabeh anak mulangane. Nganti sing jenenge ono wong WC be anak mulangane niku. Kan mboten nonton agama yang sempurna terus niku. Wong WC anak mulangane, wain anak mulangane, nganti nopo mawon nonton mulangane. Wonten aturane. Niku berarti sempurna. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Niki minimal kita senajan dereng ngerti secara lengkap, minimal niku pokoke nyong yakin tanpa ragu sama sekali bahwa Islam niku pulangane paling main, paling lengkap. Kudu fanatik niku kudu dalam hal ini. Perkara wong liya nganggap agama yang mereka lebih apik, yang ngono lakum dinukum waliyadin. Sehingga kalau ada yang mengkritik, ada yang mengkritik, masa itu mengajarkan fundamentalis apa ini apa istilah kaya salame bocah TK ini apa ini weh buru TK, buru RA, buru TP ini kan ya Islam, yes kafir, no kok dianggap fundamentalis, kok dianggap radikalis, ya memang harus begitulah. Kita harus yakin tentang ajaran Islam kita meskipun belum paham, tapi minimal itu perkara wong liya, wong agama liya nganggap agamane paling main, ya ngono urusanmu. Terus niku mawon nyorar ganggu-ganggu. Niki hidayah hanyalah milik Allah. Kula nate praktek, nate taken teng kecamatan. Coba Bapak Ibu, nikmat Allah yang Anda anggap paling berharga apa? Umumnya nikmat sehat, nikmat sempat. Nikmat sehat sempat ora beriman ya ngapa? Mulanya sekarang harus diyakini bahwa nikmat sing paling arang, paling larang, paling awis, paling bun sakit dikur gini ku nikmat hidayah dados tiang Islam. Mulanya dicekel ngantos mati, ampun ngantos mati mboten Islam. Ayu tahatun iki ni jumlah muta'aridun niku kalimat seselancarane niki. Yahdi mayyasha ilal iman wa yusbitu alaihim kama hadal mu'minin. Jadi bahwa Allah itu menghendak memberikan hidayah kepada yang Allah mau, terserah siapa. Maka tidak aneh anak bojone main Islam soleh banget, bojo si cici ne ora. Anak sing lanange, bojo lanange soleh banget nabi malah bojo wadone mboten diparingi hidayah. Mboten bojo wadone jan Islamnya main banget, imannya main banget, bojo lanange gari ora diwaringi hidayah. Contohnya sinten? Fir'aun. Wonten sing anake main banget ramane ora, ya Nabi Ibrahim contohnya kan ngoten niku. Pirang-pirang niku. Sehingga mboten usah gumun, weh dene ya anake kiai kaya-kaya. Ya mboten gumune wis anak kabeh kok. Weh dene anake perbencana malah soleh banget ya. Bisa mawon. Innal huda hudallah yahdi mayyasha. Hada jumlah al jumlah iktirodiyah. Kalimat mangkini ki kul innal huda hudallah niku kalimat sing nyeselang tengah-tengah wong dicrita tentang omongane wong Yahudi dene iki karena perintah Gusti Allah terus niku. Niku nyeselang tengah-tengah. Summa zakara ta'ala ba'da dzalikal iktirad bi baqiyatu kalamil yahud faqala ayyu tahadun misl ma utitum. Dados mangkini ki kowe omongane wong Yahudi ya. Kowe kape aja gugu maka jawaba maring wong-wong sing mengikuti agamamu lan wong-wong sing diwehi seperti kowe diwehi kape. Ya gue sebagai hidayah. Ya.
Ayakulul Yahud ba'dhum libatin la tusaddiqul illa liman tabatinakum wanduru fi man idda'a nubuwah. Coba deleng siapa sing ngaku-ngaku nubuwah aku di nabi. Fa in kana mutabi'an litinikum fatsaddiquhu wa illa fakadzabu. Nek wong sing ngaku nabi kuwi padha karo agamamu, ngakune silakan diikuti, tapi engger ora aja digugul. Prinsipe apa sih niku? Wala tukiru wala ta'rifu li hadin bin nubuwah illa idza kana ala dinikum. Sebab engko ayu haju mindarop nek kowe ora kaya kowe bakal dituntun nang Gusti Allah lho. Sebab agama Yahudi agama Nasrani nggih percaya wontene Gusti Gusti Allah percaya mung agama Yahudi agama Nasrani mboten mengakui kerasulan Nabi Muhammad niku persoalane. Lah niki qul innal fadla biyadillah yuti mayasya bahwa aikul lahum ya Muhammad, ucapkan Muhammad bahwa urusan kenabian bukan urusanmu, gue urusannya Gusti Allah. Wal khair kullihi biyadillah yuthi may Allah terserah pawe sapa. Padahal kalau nang diurut-urut nasab Nabi Muhammad itu ngantos Nabi Adam. Wonten niku teng YouTube niku urusane Nabi Muhammad terus sampai ketemu Nabi Adam. Kan kita semuanya kan mbah-mbah sing Nabi Adam. Ya Allah wasi alim, Allah maha luas, maha bijaksana, maha mengetahui. Yahtasu bi rahmati mayasha, ayahtasu bi nubuwah mayasha. Allah mengkhususkan kenubuahan, kenabian kepada orang yang dikehendaki. Wallahu dzul fadlil adzim, ay fadluhu wasi'un adzimun la yuhaddu wa la yumna, bahwa keutamaan Allah itu luas dan tidak terbatas dan tidak bisa ditolak. Masalah nubuah niki panjenengan mungkin monggo sering nonton YouTube pengawasane Gus Baha. Nubuah niku urusan kenabian niku kadang-kadang mboten saged diukur kali akal. Cerita masalah nubuah niku contone nalikane penaklukan kota Mekah niku kan umat Islam ratusan ribu sing derek ke Mekah. Onten wong-wong Quraisy sing nembe mlebu Islam pada sebuah peperangan malah diwai kambing onta pirang-pirang. Wong-wong Madinah sing derek Rasulullah malah boleh diparingi nopo-nopo. Sehingga wonten pendapat, wah, masa sing nembe bisa malah diwai akeh. Kita-kita sing wis pada berjuang dengan Rasulullah malah ora diwai. Niku. Onten sing maning ngomong malih, karuan anu wong anu biasa lungan bareng anu wis lungan merantau akeh do bareng bali meng negara nang desane ya kangen. Jadi sealakan nalikane penaklukan kota Mekah, Nabi Muhammad niku mangke badhe manggen teng Mekah. Lha wong lan tanah kelahiran lah panjenengan bae teng Korea teng itu bae akhire mangke musim mriki mbok secara umum wonten pendapat terus niku. Terus akhire prinsip Nabi Muhammad niku ya wong sing biasa amal ya menkon amal. Bulane wonten pertanyaan mengki teng jinten niku sing paling jago ilmu Al-Quran, Ustadz Adi Hidayat. Ustadz, saya kadang-kadang prihatin, itu ada orang soleh banget, tiap hari di masjid ini melarat baik. Gak kan? Terus yang Islam itu orang kudu suki, masing-masing sonten, kok jenengan milih sendi. Angger dadi wong suki tiru kaya dene Abdul Rahim mosuk wepol. Tapi Allah sudah menentukan masing-masing sing biasa suki ya suki, sing kados dene ahli ilmu ya, kados dene ahli bin Thalib boten suki. Jadi anggar seakan kita kan mengukur wong mulia, anggar wong iki saleh sugih kabeh. Mboten mesti. Wonten model-model kados Utsman bin Affan sing saleh lan sugih. Niku wonten model Ali bin Abi Thalib sing pinter banget tapi mboten sugih. Wonten wong sing anu saleh banget tapi malah diomah be ora. Contone Abu Hurairah pinggir masjid, bahkan tukang azan Bilal. Wis wonge ireng. Melarat, tapi Rasulullah ngabarinya meruh krungu kayak sendale Bilal nang swarga. Terus kita pun merasa bahwa anggaran wong ketone ora suku ketone melasi temen wis. Bahwa kemuliaan seorang bukan karena harta benda dunia, tapi atko aku mangkin iki ketakwaan mboten mesti kudu sugih niku lho. Sehingga mung ngatos atus mangkin iki melas temen ya kayak tukang adzan jebule melarat baen, soleh banget kok. Kurang ngerti. Dan ini masalah keutamaan yang Allah paringakan. Yahtasu bi rahmati may yasha. Allah mengkhususkan kerahmatan. Masalah nubuah niku
akhirnya nabi ini mangkene iki nggih. Kowe apae ngane nggih. Kaya wong sing padha mlebu Islam ya. Tekwae wedhus, tekwae rampasan perang senake. Kowe bali Medina enggak wanyong, kowe milih ndi iku? Akhirnya pada nangis, Bu. Nggih milih panjenengan mawon niku. Contoh sanes malih. Bojone Rasulullah mek napa tau protes. Bojo-bojone garwane Rasulullah nate protes. Rasulullah dene niku gelange gedhe-gedhe, dene niki-niki-niki. Nggih. Kowe wis iki nger kepengin tek wae nang nyung. Kepengin kaya kaya tek wae, tapi milih tek wae sing kowe karepaken tapi kowe tek pegat nang nyung. Apa tetep melu nyung tapi ya ya seperti biasa ini kadang-kadang duwe sega, kadang-kadang ora. Kan terus niku. Lah niku masalah ini. Nggih nyatane kan Rasulullah kan sering Aisyah ada sarapan enggak? Mboten nonton Rasulullah ya wis lah nyung puasa. Berarti kan kadang-kadang mboten gada beras niku. Nek zaman kita teng mriki niku nubuah, nubuah niku nek diukur kali akal, kali rasa kayaknya mboten pas. Tapi nek di telaah mendalam nggih niku sing ngertos tiyang-tiyang sing berilmu lah. Mulane nggih kita berusaha menjadi tiyang yang berilmu, napa mawon posisi kondisi duniawi kita mudah-mudahan baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kados mekaten mawon kajian kita mudah-mudahan bisa menambah wawasan pengetahuan kita tentang Islam kita. Niki kula badhe teng Cilacap. Sugeng kelametan nyuwun pangapunten, kita akhiri kanthi doa utawi majelis. Semoga subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.